Tanggane liyane iso tuku, dheke ora. Ngono ki ya iso dadi rasan-rasan. Apa meneh musuh wong kadung iren, kadung ndak seneng. Ngono ki gak seneng iso ngejak bola kok. Enten ngoten niku. Wong gak seneng ngejak bola ki ya enek. Deloken. Wong wedok ki swara tambah irih ngono ki biasane ki ngono sing napa topike rasan-rasan tambah jeru kok piye. Yuk. Deloken elo. Tuku TV anyar. Diingi lho. Iki tuku TV anyar. Padahal sasi wingi lho. Mari bar tuku montor. Sopo to? Eleh. Andingmu kuwi lho. Yunah. Dadak tuku montor barang ki gek nggo apa? Wong wis tuwek ngopo iso numpaki kok. Iki apa ra roh. Lagi baladol warisan ngono lho. Lah. Nah, adol warisan duwite akeh tukokne montor gawe ning ndi? Wis tuwek apa ya iso numpaki. Nek cara aku lho ya nek cara aku. Kok iso? Nek cara aku ngono. Tanggo daftar haji yo wis. Nggo apa dadak tuku montor numpaki wis ora iso. Oh alah ya Allah kaya ruru uripe wong Gusti enten modelan ngono kuwi. Bersama dengan beliau yang kita muliakan bersama Ibu Nyai Hajah Harisma Yogi Noviana dari Kota Madiun. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabida maling kang langkung semangat nggih. Sampun siap ngaji napa dereng? Tasik sampun ngantuk dereng? Jajane tasih napa telas? Oh sampun telas. Entek ki ngari ngantuke. Matur suwun. Monggo sepindah malih karisma uluk salam dijawab ingkang kompak ingkang semangat nggih. Muga-muga kabul hajate, niat panjenengan wiwit saking dalem dumugine mriki niat sae niat ngaji, muga-muga diridani dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Jawab salami banter, mungkin delek selawatan sareng-sareng tak dongakno, muga-muga tambah sugih. Utangi lunas, dagangane laris, usahane tambah sukses. Tahun ngarep budal haji, sing loro ndang padha mari. Muga-muga jomblowan-jomblowati ndang payu rabi. Sing pun kagungan garwa muga-muga ndang iso baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah, wabil akhos dumateng panjenenganipun akhirul karim Gus Farhan lil ulil albab. Telah sedaya para ulama para ki ingkang rawuh ingkang pangapunten boten kawula sebataken asma karimipun setunggal mbaka setunggal ananging kan tansah kala cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kala taati telah kawula ta'zimi dumateng para pepunden pini sepuh aji sepuh telah sedaya ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kawula bekteni
dumateng para nayaka pangembating praja satriyaning negari, tumanduk dumateng panjenenganipun Ibu Yulian SIP minangka anggota DPRD Kabupaten Ponorogo saking fraksi Demokrat, dalam sedaya para penderekipun ugi sedaya jajaran Forkopimcam Kecamatan Balong ingkang rawuh, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mulyadi SIP MPD minangka Kepala Desa Karangpatihan, dalam sedaya perangkatipun lumeberipun Babinsa, Babin Kamtipmas, BPD LPMD ingkang tansah kawula hormati, Bapak Ibu segenap panitia ingkang tansah kawula hormati telah kawula tresnani, khususipun keluarga besar Karang Taruna Kadum kawula muda dul tungga manunggal, muga-muga tambah sukses, rezekine kathah, barokah, tambah manfaat kagem sedaya masyarakat. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng Ketua Takmir Masjid Baitul Ulum Dukuh Tanggung Rejo Karangpatihan, ugi imam lan pengurus Masjid Baitul Ulum, telah sedaya para Ketua Takmir Masjid Mushola, imam pengurus Masjid Mushola sedesa Karangpatihan ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'zimi, Bapak Haji Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah, sing ngamini ngarep tok liyane ndomblong kabeh. Diamini dong. Calon haji, calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin muslimat ansor fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat, wisanggeni ingkang tansah kawula tresnani, kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system, ugi sedaya juru nginceng alias dokumentasi, para kanca-kanca YouTuber sedaya, paguyuban para pedagang, sedaya sponsor-sponsor acara dalu menika ingkang tansah kawula hormati dalam kawula tresnani, para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izinan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan wedal dalu punika kula lan panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka ngaji bareng, pokoknya memperingati tahun baru Islam 1448 Hijriah. Sholawat ngaji bareng bersama dengan Karang Taruna Kadum kawula muda dul tangga manunggal. Alhamdulillah wedal dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika, mugi-mugi kita sedaya benjang kagelungaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah dalu menika kepanggihan malih ngaji bareng kalian karisma ugi wisanggeni dipelajengaken mangke selawatan sesarengan kalian panjenenganipun Gus Ulil. Salam kagem ning rahmah Gus, insyaallah nyun izin dalem ngaji rumiyin mangke mboten dangu-dangu, mangke lajeng selawatan bareng-bareng mahabbah teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya menika digolongaken umatipun ingkang benjang pikantuk syafaatipun. Pengen pikantuk syafaat enjing Nabi napa mboten? Kepengin napa mboten? Halo? Halo? Hai. Ya Allah, ya Allah. Nyawang panjenenganipun Gus Ulil bagus, ganteng ngoten. Bar kuwi nyawang karisma STW. Setengah tua. Dalam
Lho lah ya wayahe tuwa lho lah iya. Rak yo STW rak yo bener to ya. Lho pancene ya wis tuwa rak yo tuwa niku ya disyukuri dinikmati kok. Nggih napa mboten? Lho lah nggih, berarti awake dhewe niki ya panggah menungso, ngoten lho. Iso tuwa. Lah nek ra iso tuwa apa dadi demit to. Ngapunten ingkang kathah Gus. Kados ningali Gus tasih enem ngoten nggih. Gus, yuswa pinten Gus? Doyo to. Ajeng. Joko piye to? Kok iso Joko lho wong kula ndewau pun matur salam kagem ning Rahmah ya garwane to kok ya jomblo to. Hah? Oh sing Joko niku. Oh. Sing dawuh piyambak sing Joko. Muga-muga Pak Joko napa sik Joko? Hah? Oh duda. Oh iya. Lho lah iya kula dongakne to ndek wau muga-muga sing duda rondo ndang iso baleni. Lho ra yo ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah sing rawuh dalu menika sedaya pengin pikantuk syafaatipun jeung Rasul. Nggih napa mboten? Nggih salah sawijining dalu niki. Lho niki lho dijak kadum ngaji kali selawatan bareng-bareng. Mahabbah teng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi salam. Pancene yen kepengin pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi niku ayo padha seneng oleh maca sholawat. Oleh maca sholawat. Gusti Allah kalian para malaikat kemawon maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat mawon mau sholawat katur panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya minangka umatipun Kanjeng Nabi Muhammad wujud ing tresna dhateng Kanjeng Nabi benjang pengen pikantuk syafaat ayo padha seneng anggene maos sholawat. Dene seneng oleh maca sholawat niku insyaallah ditulungi kalian malaikat disuwanake ngapura dhateng Gusti Allah. Amin Allahumma. Kula nantos matur wong niku nek seneng maca sholawat ingkang pikantuk kesayenanipun bukan hanya sekedar yang membaca sholawat, tapi tiang sepuhipun ingkang mau sholawat niku nggih pikantuk kesayenanipun oleh kang putra maca sholawat. Sebabe wonten malaikat ingkang laporan dateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad anggene laporan kados mekaten. Kanjeng Nabi Muhammad menika wonten fulan bin fulan mau sholawat katur dateng panjenengan, kula sampun dipun paringi hak dening Gusti Allah mbales sholawatipun saben sak sholawat kanthi walesan ping sedasa sholawat. Berarti menawi kula jenengan sedaya mau sholawat ping pisane tok niku dibalesi ping 10 sholawat. Allahumma. Menawi dipun sebutaken fulan bin fulan berarti disebutkan namanya yang membaca sholawat sekaligus nama orang tuanya yang membaca sholawat. Allahumma amin. Dadi umpamane contoh nih umpamane Kanjeng Nabi menika Karisma Yogi Noviana binti Bapak Dosiran Abrori mau sholawat katur datang panjenengan jeung Rasul. Lah menika kula sampun dipun paring hak dening Gusti Allah bales sholawatipun saben sak sholawat kanthi walesan ping sedasa sholawat. Lho niku lho. Berarti sing pikantuk kesayenanipun boten namung kula tok, tapi tiyang sepuh kula ingkang napa niku tiyang sepuh kula nggih pikantuk kesayenanipun. Lah tapi sing disebutne kok jenenge bapake tok ibune ora. Wong sing rekoso meteng 9 sasi 10 dina ki ibuke kok sing disebutke sing nyetrum Mika. Walaupun disebutkan hanya salah satunya tapi ini sudah mencakup keduanya. Wong anake wong loro yang gawe wong loro kok ya. Loh, nggih napa mboten? Nggih, wong ibuke nek ngandhut piyambak ya ora iso. Nek ra ono sing nyetrumi. Bapake nek ngandhut piyambak nggih mboten saged. Apa meneh ibu-ibu nek ora ono sing nyetrumi ya ora dadi. Lho nggih napa mboten? Lah nggih. Makane monggo insyaallah menawi remen mau sholawat niku tiyang sepuh kula panjenengan sedaya insyaallah nggih bakal pikantuk kesaenanipun oleh maca sholawat. Sing saged paring syafaat iku namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senaon para nabi niku kathah tapi sing saged paring syafaat namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tak kok ngaten Mbak nggih. Besok kula jenengan sedaya ditangekno saka kubur dikempalaken wonten ing ora-ora masyar. Dikempalaken teng ngene ora-ora masyar niku masyaallah. Buwingung njaluk pitulungan. Mergo saking akahe salah dosa kula panjenengan sedaya nalikane urip teng alam donya. Amal olone mungkin luwih akeh timbangane amal apike. Tapi kabeh pengen penak mlebu swargane Gusti Allah. Akhire nyuwun pitulungan. Mara ning ngene Nabi Adam nggih boten saged paring syafaat ya Nabi Allah Adam. Isfa'lana Nabi Adam. Isfa'lana. Tulungono kula Nabi Adam. Tulung sampean ki wong endi? Kula niki tiyang tanggung rejo. Oh alah wong tanggung rejo. Sepurane sing akeh aku ora iso maringi syafaat wong aku dhewe nang swarga wae diusir. Kono njaluk tulung ning ngene nabi liyane. Sapa ngertine nabi liyane niku iso menehi syafaat. Kula jenengan sedaya melajeng madosi Nabi Nuh nggih boten saged paring syafaat. Lajeng mados Nabi Musa nggih boten saged paring syafaat. Lajeng madosi Nabi Isa nggih boten saged paring syafaat. Hanya satu harapan kita ingkang saged paring syafaat nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antal murtaja yauma sihab isfa'lana ya khairal anam. Gus jenengan teng mriki lho Gus. Nggih. Lho mboten panjenengan mriki. Kula wau jenengan ra nggih nembe minggah to ya. Ya. Dalam oh wedi nek nyetrum. Insyaallah wis aman ki jinak kabeh. Lah nek kula kersa kalian Gus Uli rak ya aku ki padha karo demeni brondong to ya. Lah wong panjenengan sekawan likur kula Gus. Wong selawe werong jangkem aku ki 40 meh lho. Piye? Terus kula niki insyaallah ya panggah aman jinak. Nggih, wong rakyat kula nggih nderek. Suamiku kan selalu mengantarkan. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan Gus, monggo Gus. Anta monggo Gus. Sareng ya sangune padha akeh kok kena aku tok semak. Oke Gus, monggo Gus. Aise. Nggih, kalih Gus Ulil nggih, bareng-bareng nggih. Monggo Gus, monggo Gus. Antal murtaja yauma ziham ishfa' lana ya khairal anam. Antal murtaja yauma ziham اشفع لنا يا خير الأنام. اشفع لنا يا حبيبنا. اشفع لنا يا حبيبنا. لك الشفاعة dalu niki ngaji bareng. Kula panjenengan sedaya ngantung-ngantung syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesarengan mau sholawat sareng kalian Gus Ulil, muga-muga tambah mahabbahe dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal
Ya Rabbal Alamin, ngaji dalu niki man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wangi gelem-gelem ilmu, Allah bakal gampangake dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kalian Karang Taruna kadung dijak ngaji bareng memperingati tahun baru Hijriyah, bukan hanya sekedar angkanya saja yang berubah. Boten namung taune tok sing anyar, bukan hanya sekedar tahunnya yang bertambah, tapi niki pengeling-eling kagem kula panjenengan sedaya, menawi taune angkane tambah berarti tandane donyane tambah tuwa. Awake dhewe niki berarti yo tambah cedhek karo sing jenenge sedo. Nggih napa mboten? Makanya kanthi ngaji niki dijak introspeksi di diri. Golek bekaling urip sing besok bakal sak wayah-wayah digawa kanggo sangu. Sangu mati. Tahun baru Hijriyah membuka lembaran yang baru kanggo introspeksi. Kagem nopo kula panjenengan sedaya membenahi diri, tambah umur, tambah tua, berarti tambah cedhek karo kubur. Urip nang alam donya aja padha sembrono, ditingkatake anggone ibadah, ditingkatake iman takwa mari ngersanipun Gusti Allah. Seneng-seneng ya kena, tapi kudu tetep tansah eling lan waspada. Ittaqillaha haitsu ma kunta wedya sira maring Gusti Allah ning ngendi wae sira panggonane. Mangkane tahun baru Hijriyah kalian para alim ulama kula panjenengan sedaya dijak ngaji bareng. Muharram diisi kanthi kesaenan, amal tumindak sing becik, tumindak ibadah sing apik. Lho niki senadyan sampun boten wulan Muharram, senadyan sampun mlebet ing Safar niki nggih sae. Wong bulan Safar menika nggih wulan ingkang sae di mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memulai perjalanan hijrahipun wonten ing Madinah di tanggal 27 Safar, mlebet Madinah di tanggal 12 Rabiul Awal. Safar menika juga bulan yang indah di mana bersatunya dua insan yang saling mencintai, panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian Ibu Siti Khadijah. Tapi gini kundi wow, urip nang alam dunya kudu tetep tansah eling, tempatnya ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Dunia niki kagem nguji imane menungso. Dunia ini ladang akhirat, panggonan kagem nandur. Besok ngunduwe datang akhirat. Swarga napa neraka tergantung usahane kula panjenengan sedaya urip ning alam dunya. Makanya tahun baru membuka lembaran baru kan tinggi si catatan amal ibadah sing apik lho. Minangka sarana nutupi dosa. Lah kok nutupi to Mbak, orang ngresiki? Ya jane diresiki. Tapi kan modelane awake dhewe niki rak modele rak gampang lalen. Lah kok gampang lalen Mbak? Mari bar diresiki diregeti. Mari bar tobat ya kumat. Ketoke melu ngaji ya panggah rasan-rasan. Ketoke gelem salat tapi ya pancet maido wong. Anakne dhuwit ya panggah doyan. Enten apa mboten? Wonge ya teko. Alhamdulillah gelem melu ngaji. Didongakno muga-muga mulai ngaji terus mari. Amin Allahumma. Memperbanyak amal ibadah. Sarana nutupi dosa, wa atbi sayyatal hasanata tamhuha, iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Gusti Allah ngemutaken surat Ali Imran 133, Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan
untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal sira nglakoni amal kesainan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi disiapake kangge wong sing takwa, wong sing manut kalih Gusti Allah. Nek manut kalian Gusti Allah salah sawijining nggih menika manut tuntunane Kanjeng Nabi. Yen manut tuntunane Kanjeng Nabi berarti gelem mulyakno para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warising para nabi. Dawuhipun ngisi tahun baru niku kanthi kesainan. Kula ben sampun kula aturaken tesih kemutan napa mboten? Halo? Halo, rolas kautaman tasih kemutan napa mboten? Lali mbak, railing belas. Kautaman menika tidak hanya sekedar dilakukan nalikane Muharram tapi diistiqomahi nalikane urip teng alam donya supaya entuk ridane Gusti Allah. Allahumma napa kemawon to Mbak? Wulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara. Tilik wong lara, tilik wong tuwangku niki tilik wong lara. Selawatan riyen Allahumma sholli wa sallim wa maulana Muhammadin fi ilmillahi sholatan daimatan mulkillahi ngusap sirah bocah yatim lan sedekah masa enak mayorake keluga ngetok kuku ojo diingu dawa surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwa. Allahumma sholli wa sallim wa maulana Muhammadin fi ilmillahi sholatan daimatan mulkillahi. Rolas pun apal napa dereng? Lali neh Mbak. Diterokno wis raketan buntute tok. Ayo. Poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong ngusap sirah bocah yatim lan sedekah masa enak mayorake kelu ngetok kuku ojo diingu surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo di jangan pinter kabeh tepuk tangan anak-anak loh. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, lah kok poso to Mbak? Nggih, poso Asyura. Sing kersa poso Asyura utawa poso di tanggal 10 Muharram bakal di ngapura dosa cilik setahun. Allahumma
Lumayan dosa cilike gogrok, ngawe dhewe iki dosane pirang-pirang. Tapi ngapunten lho, dosa cilik ora dosa gede. Dosa gede niku mboten namung sekedar murtad utawa syirik tok. Meninggalake salat kuwi ngono ya. Ya dosa gede. Jenenge selingkuh kuwi ngono ya. Ya dosa gede. Zina kuwi ngono ya dosa gede pengumuman. Halo. Nggih, mangkane padha tobat. Tobat to. Poso di Asyura, kenapa kok poso di tanggal 10 Muharram, Mbak? 10 Muharram meniku 10 Asyura teng bulan Muharram niku kebak kesainan. Kata rahmat katresnan saking ngersanipun Gusti Allah. Kula natos matur, hampir semua nabi dan rasul itu berkaitan dengan 10 Asyura. Nabi Nuh kapalnya diselamatkan oleh Allah dari bumi yang ditenggelamkan di Gunung Judi tenggene Turki mriko tanggal 10 Muharram. Nabi Adam tobatipun ditampi dipun panggihaken kalian Ibu Hawa teng Jabal Rahmah juga 10 Muharram. Nabi Ayub sembuh dari penyakitnya dan dikembalikan nikmatnya bahkan dilipat gandakan itu juga 10 Muharram. Nabi Yunus keluar dari perutnya ikan nun setelah 40 hari 40 malam di dalam kegelapan ning jero wetenge ikan nun Allah selamatkan juga di tanggal 10 Muharram. Nabi Yakub sembuh dari kebutaannya karena kesedihan yang mendalam nangis ngaten kepisah mireng kang putra sing ditresnani Nabi Yusuf alaihissalam niku mboten wonten akhiripun ngantos dening wuta Allah sembuhkan dan bertemukan dengan Nabi Yusuf tanggal 10 bulan Muharram. Nabi Ibrahim diobong kalian Raja Namrud niku Allah selamatkan juga 10 Muharram. Nabi Musa alaihi salam digodak Raja Fir'aun sehingga bisa menyeberangi Laut Merah niku juga tanggal 10 bulan Muharram. Mangkane wong Yahudi tanggal 10 Asyura 10 Muharram niku ya poso. Lah nyang apa wong Yahudi tanggal 10 Muharram kok poso, Mbak? Niku sebabipun menghargai Nabi Musa. Matur nuwun sudah diselamatkan dari kejarannya Fir'aun. Nabi Muhammad pirsa lajeng Kanjeng Nabi dawuh kita umat Islam lebih berhak atas Nabi Musa alaihissalam daripada orang Yahudi. Makanya ben ora padha kalih wong Yahudi niku kula panjenengan sedaya anggene poso tidak hanya di tanggal 10 Asyura tapi ditambahi di tanggal 9 utawi poso Tasu'a. Lah nek songone kliwat, Mbak, nembe nglampahi poso tanggal 10, Mbak, kersane menyelisih orang Yahudi ditambahi tanggal 11. Lah umpamane 9, 10, 11 kula pengen poso kabeh napa nggih angsa justice. Tapi nek 9, 10, 11 kliwat, Mbak, ayamul bed. Lah nek ayamul bete kliwat, Mbak, Senin Kemis. Lah nek Senin Kemis ya kliwat, Mbak. Poso nyaur utang ya ora apa-apa. Jenengan mbak menawa nek duweni utang poso Ramadan wingi disaur dicicil Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir ora masalah. Ora masalah. Lho Ramadan sik suwe lho Mbak, ya ora apa-apa ben rada enteng utange kok piye. Tanggungane ben rada enteng. Apa meneh syukur dilunasi ini malah alhamdulillah sok ora duwe tanggungan. Lho nggih napa mboten? Soale model awake dhewe iki lalenan kok piye? Jangankan kok utang poso. Utang duwite lali nyaur. Wong kene enek gawene utang duwit nu, nek nyilih nganti nangis-nangis biar silaturahmi enggak putus pinjam 100. Tapi nek ditanggung napa nek ditagih ngamuke ra umum. Enten apa mboten? Oh kathah. Wonge ya teko. Lagi mangan kacang wonge. Ya Allah, ya Allah. Utang niku titikake sama-sama berat bertanggung jawabannya di hadapan Gusti Allah. Makanya ngapunten Kanjeng Nabi pernah tidak mau mensolati jenazah seorang laki-laki nalikane urip sebab senengane utang tapi ra ono niatan nyaur. Sampai Kanjeng Nabi mau mensolatinya karena ada yang menjamin hutangnya. Niki Kanjeng Nabi ngemutaken umate betapa beratnya soal
Hutang oleh, utang niku oleh tapi kudu tetep tanggung jawab. Mbah utang ning dulur ke, utang ning tangga ke, utang ning gone wong tuwa ke, utang ning gone anak ke, utang ning bang pitil ke, utang ning gone napa ke mawon duweni utang wajibe kudu tetep nyaur. Napa melih utang poso. Jenengan derek madhabnya Imam Syafi'i duweni utang poso kok ketungkor Ramadan berikutnya utangi poso wingi dereng disaur, berarti jenengan tidak hanya sekedar wajib mengkodok puasanya tapi juga membayar fidyah. Tapi nyangapa lho Mbak wong Islam kuwi ngono kongkon poso supaya duweni rasa syukur datang nikmati Gusti Allah. Ya Allah alhamdulillah Gusti, kula niki panjenengan paringi nikmat. Saben dinane mboten keluwen, jan paringi rezeki sing cukup. Ngrasane weteng wareg ya Allah, jebule ngempet luwe niku raosipun kados mekaten. Supaya menumbuhkan rasa empati kepada saudara-saudara kita yang lain. Supaya tukul rasa syukur datang nikmati Gusti Allah. Dhewe iso mangan enak, tapi teng donya niki nggih kathah mboten saged dahar sedina sewengine kudu ngempet luwe. Lho mangkane lho dadi wong urip niki kuncine sing padha syukur ungdur ala asfala minkum walatang dur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Lho ngaten. Siji poso, loro salat. Salat niku minangka kewajiban ngakune agamane Islam, kewajiban utamane salat aja sampai ditinggalake. Awalu mayu hasabu bi abdu yaumil qiyamati salat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. 5 waktu. Wis senadyan to akhlake dereng apik kek, sik urung gelem nutup aurat kanthi sempurna kek. Sik gelem ngapusi kek, sik gelem rasan-rasan kek, sik doyan nganakne duit kek, tekek kek, mbok tukang maksiat sekalipun ngakune agamane Islam, salatnya jangan sampai diabaikan. Lah tapi tukang maksiat kok dadak salat ya apa ditampa salate lho Mbak? Tampa ora urusane Gusti. Dudu urusane awake dhewe. Loh tapi kan tukang maksiat Mbak ahli neraka. Kaya duwe kenalan wong jero roh pesertane neraka sapa. Swarga neraka ki urusane Gusti Allah kok. Mbok tukang maksiat atau bejat sekalipun punya hak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah bisa memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Senadyan to ahli maksiat sekalipun. Makanya nuwun sewu, halo. Jangan mudah memandang rendah ibadahnya orang lain atau jangan gampang menilai buruk dosanya orang lain. Ojo sok nyatet, ojo sok seneng biji dosane wong liya walaupun dia itu adalah ahli maksiat seolah-olah mesti mlebu nerakane. Tapi jangan merasa bangga juga dengan ibadah kita seolah-olah mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Kapunten. Saake-ake dosa niku insyaallah isa resik kanthi taubatan nasuha. Tapi saake-ake ganjaran niku iso ilang musna gara-gara kesombongan. Ya Allah, ya Allah. Ngapunten iblis niku dhisik ya alumni swarga lho. Wis tau mlebu swarga. Sujute ya suwi. Tapi akhirnya diusir kalian Gusti Allah saka swarga niku gara-gara kesombongan. Makanya dhewe iki karo Gusti Allah nang donya lagi diparingi nikmat sethithik kuwi aja padha sombong. Apa yang kita nikmati dan miliki sekarang niku lho sedaya namung titipan. Kita hanya hak pakai bukan hak milik. Nggih napa mboten? Lah tapi menungso jaman sakniki niku gelem nampa nikmat, uripe kepengin penak, besok akhirate pengen swarga. Tapi ngakune Islam kon salat wegah ya pirang. Malah maksiate tambah dadi. Ya Allah, jak ngaji nu angel ra umum. Nek jak ibadah angel, mlebu kuping tengen metu kuping tengen kok piye? Bendal arep napa alias ram mlebu blas. Mlebu kuping tengen metu kuping kiwa lumayan ra ketang liwat mlebu. Sadyata bar kuwi ngono hewes-hewes. Lah iki ora ya mlebu kuping tengen metu kuping
tengene bendal wis ora dirungokno blas. Mripate ra wuto kuping ora budhek tapi sok mbudheki jak ngaji jarene kuno. Jak lah iya. Jak salat malah ra dibolo. Malah ngelokno. Kaya resik-resik ana kaya ra duwe dosa. Menjak tobat ayo wis tuwa ayo ndang ngaji cerewet ngandani kaya kiai. Ya Allah, ya Allah. Ora eling nek awake dhewe umurna donya ki ora sepira. Nggih napa mboten? Ya Allah, ya Allah. Malah senengane maksiat ora wedi karo dosa ora wedi karo sing jenenge siksa. Yuk kanca sing padha waspada. Merga donyane iki pancen wis tuwa, akeh manungsa tumindak mungkar, nuruti nafsu nglanggar perintah agama. Aduh jamane wis bubrah, among buru donya do ninggal ibadah, dijak lurung ilmu malah do mecu rangelingi yen mati bondo rame lu amung ibadah amal kebajiane tumindak ira bakal ditakokake prayogane. Iki piye, iki piye. Lho kok iso diterusne wong tuwa rabi perawan mereng. Engko mulai takoni mau ngajine apa mbah cocak rawa. Ya Allah, ya Allah. Allahumma amin ya robbal. Lah iya jak ngibadah angel ra umum. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak melihat dengannya. Kagem kula napa kagem Gus? Oh kagem kula. Oh sanes kagem Gus. Oh Gus kopi. Monggo. Lho monggo aku jane ireng ya ora apa-apa. Ya wis padha wae lah ngene. Matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak melihat dengannya, mempunyai telinga tapi tidak mendengar dengannya. Mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka itu orang-orang yang lalai. Ya Allah nek dikandani ape padha ra gelem gugu dijak ngibadah angele ra karuka. Ruang jak ngaji lurung ilmu malah padha mecucu, malah dienak-enak loleh dolanan HP karo turu alhamdulillah. Padha ora eling bahwasanya setiap perbuatan niku besok ana tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti Allah. Kula natos matur mlebu kubur niku ketoke mati asline urip, karena kubur itu adalah alam akhirat yang awal. Ada pertanggung jawaban. Petuk malaikat mungkar nakir bakal diinterview pengumuman. Nek nang donya ngono golek gawean ditakoni diinterview karo menungso sing jawab ilat. Lidah kan enggak bertulang. Makanya bisa bersilat. Makanya jak padu barang ya oke. Ora ono balunge kok. Tapi nek mlebu kubur ditakoni kalian malaikat sing jawab senes ilat.
Lah nek ora ilat sing jawab terus sapa, Mbak? Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab senes ilat lambe dikunci rapet, sing jawab tangan kalih sing dadi saksi sikil. Dos pun di tangan iki jawab sikil dadi saksi, gumantung pakulinane awake dhewe nalikane urip teng alam dunya. Makane ayo monggo nalikane urip aja sampai ninggalake ibadah, terutama 5 wektu ning aja nganti ditinggalake. Berarti nek ngono dadi tukang maksiat ra apa-apa ya Mbak, penting kan sholat. Lho ki aja ngentengne dosa lho, Bro. Iya lah nek awake dhewe ki mati nalikane ngibadah ngono mati ya lumayan. Nalikane nglakoni tumindak becik. Lah nek matine nalikane maksiat terus mati ngono. Apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Wong jenenge mati niku ra takok-takok ra taren-taren kok malaikat niku. Nggih napa mboten? Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktune ra bisa maju, ra bisa mundur, mati yo tetep mati. Makanya aja sampai ninggal sholat. Budayakan berjamaah. Ayo masjid mushola disemarakake. Mriki enten masjid Baitul Ulum. Napa melih tengene Desa Karangpatian masjid mushola yo pirang-pirang. Aja mengapi-apian geden-gedenan bangunane tok. Banter speaker tok. Tapi rene sing jamaah kan yo eman-eman. Etoke speaker nganti saingan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamaah sak larek ra genep. Tapi nek Karangpatian kene ya beda to, Bos. Apa meneh Tanggung Rejo mriki ya beda malih nggih mangke. Sing jamaah ya panggah omber to. Masyarakate nek kon jamaah no semangat to piye. Oh panggah rejo, heeh. Pengajian we rejo kok budal semangat kok. Yasinan, tahlilan, sholawatan semangat apa meneh sholat jamaah terutama subuh. Wong tahu rejo mriki jos kok piye. Wong nggih wis Tanggung Rejo mriki nek jamaah jan jos. Apa meneh masjid mriki Baitul Ulum ngene. Wah, tenan. Subuh ngono sing jamaah lho nganti ra sedeng nganti jamaahe metu-metu piye to. Metu tapi bablas. Ya Allah lah kok lali mlebu. Ya Allah, monggo sholat jamaah. Ganjaran itikel 17 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek ora jamaah eman. Bapak-bapak, ayo monggo sholat jamaah teng masjid. Masjid mushola diregengaken. Napa melih Karang Tarunane. Ayo monggo guyub rukun. Bukan hanya sekedar nek ngawontenaken acara pengajian, napa lay turnamen, napa nderek pasumbang, napa kemawon. Tapi ayo monggo kemaslahatan umat bersama, majelis taklimnya, pengajian, masjid mushola disemarakne lay jamaah, TPT-nya dihidupkan, diniahnya. Insya Allah Tanggung Rejo Karangpatian ayam tentrem dadi desa sing barokah. Allahumma amin, Allahumma amin ya robbal. Pak Bayan sing nabuh kentongan, Pak Mudine nuli adan, Pak Lurah sing khotbah pengajian, Pak Kiai sing dadi imam. Insyaallah Karangpatian Tanggung Rejo mriki ayam tentrem. Allahumma amin. Do salat ditambahi le jamaah, sing napa niku ditambahi salat sunahe, duha, tahajud, salat tasbih. Malah Mbak aku ki ya salat tak lakoni tobat, heeh. Tapi yo panggahe Mbak, masalahku ki abot, renek enteke. Aku salat yo panggah melarat, Mbak. Lah salat ora dienggo sugih kok. Mergo salat iku manut perintahe Gusti Allah. Lah tapi aku ki ya panggah salat, masalahku ya renek enteke lho, Mbak. Apa pes sregep salat ngimane wis dhuwur, wis takwa, sedekahe banter. Terus mari bar ngono ora oleh diuji.
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kekasih Gusti Allah. Namanya bersanding dengan Allah itu pun di dunia tidak luput saking ujiane donya apa meneh awake dhewe. Walanabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan ujian dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti. Datang Gusti Allah. Kula niki salat masalahku panggah abot, Mbak. Bukan masalah kita yang berat, tapi salat kita yang sering terlambat. Nggih napa mboten? Dikoling karo Gusti Allah randang padha teko, jajal dikoling karo ayang embeb. Ayang embeb telepon ngono kae biyo-biyo telalet ngangkat wae leh minta maaf ping bolak-balik. Maaf ya sayang masih di kamar mandi. Enggak dengar tadi HP-ku tak silen. Maaf ya sayang jangan ngambek. Nanti mau apa tak anterin. Ya Allah, ya Allah. Pak Babin niku umpamane dipanggil atasan ke kantor sekarang juga siap komandan budal. Jajal awake dhewe ditelepon karo sing tau ngutangi ngono alah rak jerantau. Nggih napa mboten? Jajal sing nyeluk Gusti Allah. Mawang Allahu Akbar, tangan lagi nyekel HP. Ngono nek sahur bukane Allahu Akbar. Alhamdulillah sik diparingi urip. Wis teko wektu salat ora ngono kok piye? Akbar Allahu Akbar mosok wis adan neh. Ora salah gek bar salat. Ngono komat entek ya ora ndang mangkat salat kok panggah HP-nan kok. Nggih napa mboten? Lah iya, maka jangan kau tuntut Tuhanmu tentang tertundanya keinginan kita. Mari kita tuntut diri kita mergo sering nunda napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Ayo monggo Muharram diperbaiki ibadah hubungan kita dengan Gusti Allah. Sing ketelu silaturahmi, guyub rukun, bermasyarakat. Ayo monggo sing padha akur. Arep dikaya ngopo senadyan ta sugih, senadyan ta kuwasa, dhuwur pangkat derajate, tapi kita nggak bisa hidup sendiri, tetap butuh pitulungane wong liya. Maka hidup bermasyarakat iku aja kakean suudon. Ayo monggo perbanyak oleh husnudzon. Desa mriki Tanggung Rejo Karangpatian. Ayo monggo nek pengen ayam tentrem, guyub rukun sing apik, saling menghormati, saling menghargai. Karaktere wong niku dhewe-dhewe karepe ya ora padha, beda-beda niku lumrah. Tapi nek gak pengen dijiwit aja sok seneng jiwit, nek pengen diajeni belajarlah ngajeni. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Pengen desane pengen tentrem ki ayo sing padha rukun. Hayo kanca ngayahi karyaning praja kene. Nek jawab ki sing kompak ngono ayo dadi backing vokal bareng-bareng sing banter ngono. Hayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopes kuntul baris olopes kuntul baris olopes kuntul baris olopes kuntul baris. Tak kene ya iso tepuk tangan Tanggung Rejo. Masyaallah.
Sing rukun ngaten aja geger-gegeran aja tukaran. Wa ya Allah, gara-gara beda lurah kok padha congkrah. Masane dhuwur wis rangkulan wis bayaran kok seneng isor pangga gegeran. Enten apa mboten ngoten niku? Belani ki ya belani rasa nemen-nemen. Ngono lho, ngati direwangi karo tangga ra nyopo karo dulur akur. Petuk ning kratan Assalamualaikum, salam. Sijine ngelokno setan, sijine ngelokno demit. Wong loro akhire ndruwo kabeh. Sene dhuwur wewe sampe kok sing ngisor sik tukaran. Rugi Besti, nggih napa mboten? Sing mbok belani lho ora bakalan nglunasi utangmu, Bos. Panggan duwe utang ya nyaur-nyaur. Heeh. Makane kanggo desa ki guyub rukun sing apik, aja gara-gara partai persatuan cerai berai, aja gara-gara jabatan teman menjadi lawan. Besok bakal dimintai pertanggung jawaban sing rukun. Kelawan kanca dulur lan sing padha rukun aja sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita. Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah. Salamun alaihi ya Rafi'ash Allahumma sholli ala Muhammad. Sedap. Oh ngaten, oh nggih. Tadi nek kerjasama ngoten ya penak. Makane kula jenengan sedaya monggo kerjasama sing apik, gotong royong guyub rukun sing apik, termasuk niki badhe kula jak gotong royong guyub rukun bebarengan. Ayo monggo niki lagi disurati. Cadono tak golek niki awal mau to ya. Lah iya. Niki kota amal untuk membantu acara kegiatan keagamaan. Kalau jak sodako amal jariah purun nggih. Halo. Kalau jak ngamal sodako jariah kagem nyungkuyung kegiatan keagamaan, mungkin kagem pengajian, kagem santunan. Napa kemawon pas sumbang kagem kesaenan. Insyaallah manfaat. Mana qasamalu min sodaqatin bayasan dan tidak akan berkurang harta yang dikeluarkan untuk sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Perkara sedekah jariah pun sering kula aturaken nggih. Ayo monggo sedekah amal jariah ditokno duwite menjenengan lae sedekah niku wujud syukur datang nikmati Gusti Allah. Rasa dadak ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Sedekah ki sing ikhlas, Mbak. Lho nggih. Sing apik pancene sedekah ki sing apik pancene ya ikhlas. Ning nuwun sewu ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek angel apa terus ra sedekah? Senajan to angel ayo monggo tetep sedekah belajar ikhlas. Napa mulai zaman sakniki menehi sithik ngoten wae foto selfie dadi status kok piye? Apalagi zaman sekarang titik-titik zamane konten nggih napa mboten? Di viralno ben FYP. Angsal napa mboten? Angsal napa mboten? Sing ra ngolehi sop. Boleh. Mau sedekah mung kok jelaskan itu baik. Nang donya iki tumindak elek nyetrum, tumindak apik ya nyetrum. Al-Baqarah 271 kebaikan mung kok jelaskan itu baik mergo tujuane ngajak-ngajak apik. Lah tapi nek sedekah ketok moto jenenge rak ya pamer, Mbak. Pamer utawa ora urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Dadi wong aja kakean julid gitu loh, Besti. Pokoknya tumindakake iki aja mbok paido, hati kita berarti yang kotor. Nggih napa mboten?
tumindak apik ayo dicontoh sing apik ngoten niku malah dongakno ya Allah. Muga-muga aku iso ketularan, rezekiku tur-aturan iso sedekah sing akeh to ya Allah. Ya Allah, paringono sing kersa sedekah lan awe pitulungan dhateng ngene wong liya niku paringono pitulungan ingkang sae ya Allah. Rezekine kathah nggih luber dhateng kula napa Gusti. Lho insyaallah kok karo Gusti Allah diijabahi. Allahumma ayo didudut duwite ki apa-apa mundhak. Ya nek iso iki sedekah ya diundakne aja malah disunat. Muga-muga tambah barokah. Allahumma sedekah niku sakderenge ditampi oleh si penerima ditampi rumiyin kalian Gusti Allah. Maka pilihkan yang terbaik. Kula bali sedekah sesuai kepantasan dudu saikhlase. Sedekah saikhlase iki nyolot ra metu dhuwit tambah ikhlas kok piye. Soale ra kelangan blas kok. Bahasa saikhlase iki asline bahasane wong pelit tok pengumuman. Dadi sedekah niku sing bener ya sesuai kepantasan. Kula nek sedekah sing kathah niku dereng mampu, Mbak. Wong kula niki asline butuh disedekahi. Dadi kula saged nggih namung sethithik, Mbak. Suradiyanto kula niki wong ra duwe tapi nggih kula pengen duweni celengan nang akhirat. Sethithik pantes. Lho, nggih napa mboten? Lah iya. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa, senyum juga sedekah. Apa menenek bandane kata ra pantes nalikane mobil yang duwe, motor ya jejer-jejer, omah ya gedongan, sawah lemah ya ombo. Ben sasi ya klambine ya mesti tuku anyar. Saben bodo ya omahe mesti direnovasi. Ngawake ya lemu seger, wedake ya kandel, lambene ya mblengi rabang. Kalunge ya dawa, gelange ya gedhi-gedhi, ali-ali ya akeh. Enek kotak amal mobil kok dompete kandel kok cerit 2000. Ya wala lamun sedekah kok mung 2000 rasa cerewet sedekah ki saikhlase. Pelit pengumuman ora saikhlase. Dadi sesuai kepantasan. Sampun siap nggih? Ayo didudut duwite, dicukne nang dhuwur ben ketok sing ra nggawa sapa. Loh, nek iso niku ya nek iso minimal ki ya 10.000. Tambah akehne ya tambah apik. Muga-muga uripe tambah barokah, diparingi tambah nikmat kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Hajate sing apik muga-muga ingkang diijabahi. Panitia petugas Saridana sudah siap? Saya minta satu naik ke panggung. Satu naik ke panggung beto kotak amal. Aku sing ngejak ki aku dhisik sing nyemplungi to, Bos. Panjenengan derek nyemplungin apa mboten Gus? Saya. Padha nek dhuwure. Ngapunten, mboten namung kula kalian Gus Ulil tok sing nyontoni dhisik. Niki panjenenganipun Ibu Bu Yuli tasih pinarak lenggah nggih. Tasih alhamdulillah. Saking Forkopimcang tasih kepareng hadir alhamdulillah. Pak Camat, Pak Polsek, Pak Dan Ramil, Pak Babin, Pak Lurah, monggo pamong RT RW katuran tindak teng panggung. Monggo nyemplungi nyontoni kalih kula. Monggo kalian Bu Yuli monggo. Monggo katuran tindak mriki. Monggo aku arep mancing iwak gedhe. Monggo katuran tindak mriki. Mboten teng ngandhap tapi teng panggung mriki. Monggo katuran. Monggo Bu Yuli. Monggo Pak Camat, Pak Lurah, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, RT RW, Babin, Babin Kamtimas. Monggo katuran tindak teng panggung mriki. Monggo. Ala monggo. Monggo Bu Yuli monggo. Masyaallah, alhamdulillah. Matur nuwun barakallahu Bu Yuli matur nuwun ingkang kathah. Iki camate ora wani munggah kabeh iki piye to ya. Lurahe barang kok melempem iki piye to ya. Ya Allah. Monggo ayo didudut duwite pun siap nggih. Ayo didongani bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Diterokno sing banter bismillahirrahmanirrahim. Duit awakmu arep tak sedekahno. Muga-muga iso dadi sarana kabule hajatku sing apik. Aja pisan-pisan bali.
yen urung gawa kancamu sing akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Nggih. Lho, tamtu ta, Gus? Oh, nggih, lho. Tasih pundi tasih? Oh, lah nggih teng mriku. Ah, monggo. Oh, mriki, Mbak. Ngapunten. Ah, monggo. Monggo, Gus. Ah, nggih. Wis anggeni sisan apa engko? Oh, wis anggeni engko urung sangu kok piye to. Urung cair kok. Monggo saya minta petugas Saridana lainnya langsung berpencar nggih. Monggo. Gus, gantos panjenengan ingkang selawatan Gus, kalih ngiringi niki kotak amale mubeng. Muni bareng. Monggo Gus, monggo. Ah, ayo monggo. Petugas Saridana lainnya langsung berpencar nggih. Nggih. Sing beto kotak amal, Mbak, weling kula mungkin nek enten sing dereng nyemplungi ditunggoni ya, Mbak. Heeh, tunggonono pentelengono nganti sak metune dhuwit. Heeh. Heeh. Mangke nek umpamane enten kliwatan kotak amal dipanggil petugasnya nggih, Bu. Nggih Pak, nggih. Mbak rene sing kene urung. Ngoten aja malah alhamdulillah kliwatan ra teko kene dhuwitku utuh. Aja ngono lho, Besti. Ayo pun, monggo. Kali selawatan sesarengan kalian Gus Ulil, monggo Gus. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin
Allahumma sholli ala Muhammad. Niki sedekah amal jariyah wujud syukur datang nikmati Gusti Allah, kegiatan, kesainan dipun sengkuyung sesarengan. Iki wujuding gotong royong kerjasama kerukunan ingkang sae desa mriki pengen ayam tentrem kuncine ayo monggo padha rukun aja sampai gegeran tukaran apa maneh pedhot silaturahmi. Pedhot silaturahmi itu resikonya tinggi. Napa resikonya? Pertama, ora bakalan diangkat sholatnya walaupun sejengkal di atas kepalanya. Yang kedua, ora bakalan ngambu wangine swarga. Sing ketelu nggih menika ora pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah. Kadang-kadang niku sing dadekno congkrah, dadek gegeran, pedhot silaturahmine niku biasane gara-gara beda pendapat karo beda pendapatan. Beda pendapat iso tukaran gegeran apa meneh beda pendapatan. Sijine omahe tingkat, sijine ra tingkat, ngono ki iso tukaran kok piye. Sijine mbangun, sijine ora, ngono ku ya iso ndadekno congkrah kok. Tanggane liyane iso tuku, dheke ora, ngono ki ya iso dadi rasan-rasan. Apa meneh musuh wong kadung iren, kadung ndak seneng. Ngono ki gak seneng iso ngejak bola kok. Enten ngoten niku. Wong gak seneng ngejak bola ki ya enek. Deloken. Wong wedok ki swara tambah irih ngono ki biasane ki ngono sing napa topike rasan-rasan tambah jeru kok piye. Yuk. Deloken elo. Tuku TV anyar. Diingi lho. Iki tuku TV anyar. Padahal sasi wingi lho. Mari bar tuku montor. Sopo to? Eleh. Andingmu kuwi lho. Yunah. Dadak tuku montor barang ki gek nggo apa? Wong wis tuwek ngopo iso numpaki apa. Iki apa ra roh. Lagi badal warisan ngono lho. Nah, adol warisan duwite akeh tukokne montor gawe ning ndi? Wis tuwek apa ya iso numpaki. Nek cara aku lho ya nek cara aku. Kok iso? Nek cara aku ngono. Tanggo daftar haji yo iso. Nggo apa? Dadak tuku montor numpaki wis ora iso. Oh alah ya Allah, kaya ruru uripe wong, Gusti enten modelan ngono kuwi. Tanggane tuku gelang awake meriang. Kalau Mas delok tanggane awake dhewe bulurah. Gelange anyar Mas. Lah kok roh mau pengajian lu nggo jejer karo aku. Jumuk jajan lho nang ngarepe nek lah kok jumuk sing adoh. Alah jebule ki arep pamer gelange ki anyar gede-gede. Aku ki dadi bojomu lho Mas. Mbok aku sesuk tukono kalung. Cinta apa ora? Jarene bunyai ki nek Muharram ki nambahi belanjane bojo. Ya nukokno gelang kalung rakitan sak gram ngono lho Mas. Rezekimu karo Gusti Allah bintin tambahi luwih akeh. Jarimu ndisi arep gawe senenge aku. Ya ora ketang sak gram 2 gram to Mas, aku tukokno kalung. Bareng karo bojone ditukokno kalung, isu-isu nyapu nang ratan ra gelem kelamben. Ya Allah, tanggane tuku TV entek le ngrasani, tanggane tuku Pajero langsung panas jaba jero. Tanggane tuku kulkas awake adem panas. Lah iya. Lah sing mari bar wingi kaya ngrenovasi omah. Mari bar ngono nekakno montor. Aku krungu jare bar tuku kulkas. Lah terus ngene iki lho tanggane carane ngimbangi ya apa? Lah sing kongkon ngimbangi kuwi ya sapa? Ya Allah. Tanggane tuku montor lambene mecocor, Mas. Pokoke aku sesuk tenan ngene dealer tuku montor anyar. Lah ngopo lho, Dik? Tanggane awake dhewe mari bar tuku PCX. Pokoknya aku sesuk tukono montor anyar Mas, kredit Rita, pokoknya aku ben mundak keren. Lho keren kok apa nang omah montor ya si apik apa? Digawe ra kenek piye wong isuk tak gawa nang sawah ya panggah kenek. Lah ndek iki lho tak gawa pengajian Mas, mulih ra kenek disetater akhire nyurung.
Nyurong lo mblebek kalau busine Mas lalah tak tuntul dadak bocor pisan akhirnya ganti. Nah ganti apa ae lho Dek? Ganti busi, ganti ban. Apa ganti busi, ganti ban? Desta teragelem. Ganti busi, ganti ban. Rati tuh kok no nangis. Nek wong susah mbok keploki. Racet. Pokoknya aku sesuk tuku motor anyar Mas Nmax. Sing lanang budal ning warung tuku Paramek mergo budrek. Syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup melakukan baik. Kadang-kadang wong niku gara-gara pengen saingan pendapatan akhirnya dilewangi golek rezekine lewat dalan sing ora genah. Nggih napa mboten? Ora peduli haram halale. Ya Allah, golek donya sak penake. Ora peduli haram halal, mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terpal, mbok guling, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal. Pokoke ra konangan kalau diuntal. Ayu glondongan waya doyan. Ya Allah, akhirnya nekane banjir bandang. Naudzu. Ya bener kabeh wong iki cita-citane pengen uripe seneng, sugih, mulya, nang akhirat besok mlebu swarga. Sapa sing ora pengen? Kabeh ya pengen. Nggih napa mboten? Cita-citane kabeh manungsa pengen uripe ora sengsara ana ing donya uripe mulya ana akhirat munggah swarga. Allahumma amin ya rabbal. Apa ya pengen, tapi nek donya ra pengen urip soro, ra pengen repot ya ora iso. Wong dunia ini bukan tempat ideal untuk manusia. Senang susah kabeh mesti tahu ngalami. Tapi nek pengen moyo kudu gelem reko. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ora bakal ngrubah nasib sing ana marang salah sawijining kaum sehingga dheweke gelem ngrubah nasib sing ana marang pribadine dhewe. Sing penting ayo monggo nyambut gawe sing bener lan bener. Aja sekedar mburu jumlah tapi mburu barokah. Golek rezeki kanthi cara sing genah. Insyaallah luwih manfaat dadosaken keluargane sakinah mawaddah warahmah. Keturunan insyaallah sholihah. Allahumma amin ya robbal. Bermasyarakat guyub rukun ingkang sae. Sowan datang para ulama lan para kiai ben dadi santri. Ya Allah. Nyuwun tresnane Kanjeng Nabi kanthi tresnani sapa sing ditresnani dening Kanjeng Nabi. Nggih menika para ulama, para kiai ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuhaken mulyane para wong kang alim insyaallah niku padha karo ibadah. Mulyane wong kang alim niku ibadah. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama, para kiai warising para nabi. Alah Mbak, saiki mun nitipne anak nang ngone madrasah nang ngone pondok pesantren ki medeni Mbak, serem. Lah kok serem? Tak titipne iki ben dadi santri ben iso ngaji lah kok malah dicabuli karo kiyaine. Ya Allah, ora kabeh. Itu hanya oknum. Tasih kathah pondok pesantren ingkang sae, tasih kathah para ulama, para kiai ingkang saged dados panutan. Sing jelas niku ngeten, selama para ulama para kiai ingkang dipun aturaken sesuai aturaning agama, sesuai aturaning syariat, napa malih akhlakipun sae, leres-leres dados panutan, monggo taat takzim khidmat sing apik. Tapi kalau yang diajarkan kuwi ngono wis ngejak maksiat, aja sampai taat. Kapindo nglakoni perintah marang gurune ikhlas mana selakine ora siat
iku anut ing hukum syariat. Ngapunten, selama itu kalau yang disampaikan maksiat, rasa wedi nek kualat, rasa taat, nggak ada ketaatan kepada makhluk kalau itu melanggar aturan Gusti Allah. Fanatik ya fanatik, taat takdim dateng kiai para ulama niku penting. Selama napa bener-bener saged dados panutan ingkang sae. Ulama para kene pun menawi ingkang dipun aturaken sae, akhlakipun niku pancene nggih leres sesuai aturan yang syariat, aturan Gusti Allah. Napa melih akhlaknya yang indah niku ngamalaken Al-Qur'anul Karim, akhlakipun sae. Tiru kados dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jenengan kok taat, kok takdim, kok roat, insyaallah uripe barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Makane tresnanono wong kang alim, insyaallah uripe dadi penak. Tabarukan kali para ulama lan para kiai, insyaallah duwe masalah ngono digampangake kali Gusti Allah, keturunan insyaallah ketularan dadi wong kang alim. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Santunan lare yatim piatu, ngusap sirah bocah yatim kali sedekah, ditresnani, disantuni, dimulyakaken ingkang sae. Nek gelem nyantuni bocah yatim insyaallah besok ning swarga sareng kalian Kanjeng Nabi jejer kaya dene jejere driji loro niki. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Masa enak mayorake keluarga dipun senengaken, Pak, nambahin nafkah keluargane, nambahin duit blonjo. Aja mung nalikane Muharram tok, Pak. Panjenengan seorang suami punya tanggung jawab, maringi sandang pangan papan dhateng ngene garwane, nggih Pak nggih. Disenengake garwane lho Pak, gawe mesem guyune garwa. Insyaallah rezekine ditambahi diluberake karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Neng bojo ki aja cetil lho pengumuman. Karo bojo kok cetil, rezekine ya dicetili karo Gusti Allah, Pak. Tenan kuwi. Kula niku kathah pengalaman kok. Kula niku kenalane akeh. Sugih-sugih niku biasane mergo meratukan mulyakno garwane, nresnani wong tuane. Makane uripe ya digawe penak karo Gusti Allah. Lho Gus Ulil ora nggih ngoten niku lho nggih. Tengene ning rahmah ora ya mulyane lho, mangkane ya diangkat derajate kali Gusti Allah. Nggih mulyane garwane, mulyane tiyang sepuh. Insyaallah uripe ya mulya. Allahumma amin ya rabbal. Ngeling ngono lho Pak, riyen janjine jarene arep nyenengake, arep nresnani garwa. Niku lho Pak, ya nek perkara maringi dhuwit blonjo sithik akeh niku dadi bojo ya pokoke pira-pira le maringi bojo kudu disyukuri lho Bu. Halo. Nggih Bu, aja kakean protes. Sithik ya alhamdulillah. Oke yuk alhamdulillah. Aja protes malah bandine liyane. Kok sing kaya gelem nukone ini sampean ora gelem. Mbok ngeling ngono manten anyar jarene omah gendeng disaponi. Abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati. Sabaya mulya bareng mukti bato-bato kaya ya. Lah jarene dhisik susah makan sepiring berdua walaupun tidur setikar bersama katanya ndak apa-apa. Yang penting asalkan aku hidup denganmu, aku pun tetap cinta ada maupun tiada. Aku mau walaupun hidup, asa cinta takkan pernah terbagi. Pret. Kuwi manten anyar, tapi nyatane saiki ada uang abang disayang, nggak ada uang abang ya di. Ya Allah. Ya Pak, garwane disenengake numbasake jajan putrane. Insyaallah rezekine dicukupake kali Gusti Allah. Aja nganti lali mulyane wong tuwa eling-eling wong tuwa lek gedhekne awake dhewe niku masyaallah perjuangane ya rekos. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti Allah. Ngopeni wong tua niku ibaratnya kaya dene ngopeni Quran amoh, Quran lawas nika lho. Soale wong niku tambah tua niku biasane tambah nyolot kaya bocah cilik, balik asal. Nggih napa mboten? Nggih, makane ibaratnya kaya dene ngopeni Quran
Quran amo ki diwaca tulisane wis ora kenek tapi nek diguwak malati. Wong tuwa nggih ngaten. Diopeni ingkang sae, dimulyakno, berbuat baik kepada orang tua. Insyaallah Gusti Allah ya apik karo awake dhewe. Wong tuwa lek gedhekne ra karu-karuan rekasane kok nggih napa mboten? Nggih bapak lek nyambut gawe ya Allah direwangi tiba nangi. Awak lara ora dirasa. Kerja ameng-ameng nyawa direwangi dadi badut ning lampu bangcu lho kados ngoten niku lho udan ning sawah enek sing kesamber bledek barang melek kabeh akhire ibu lek nglairno totoane lairne totoane nyawa ya Allah rekosane ra karu-karuan ya Allah dimii disusoni ora seminggu rong minggu rong tahun bahkan keliwat barang ngantuk-ngantuk ya panggah diopeni lagi dahare enak-enak lah kok putrane cret-cret pret ya panggah nyandak putrane nggih Bu nggih oleh ngudang-ngudang ora karu-karuan anak ibu nayu-nayu dhewe nggih bagus-bagus dhewe nggih bocah kok koyo ngene lho ayune besok gede apa dadi apa sayangku oh dadi dokter dadi dokter yo nggih yo oh dadi polisi oh iya takok-takok dhewe dijawab-jawab dhewe nek ngundang anak kira yo ngono kuwi lho aja nangis yo nggih ya sayangku sing bagus dhewe Puron apa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kutir sayang kuning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal montir tapi kadang anak digedhekno malah padha ra Jawa wong tua derajat raja anak dadi mulya bareng anak dadi ratu wong tua sara dadi babu ya Allah njaluk HP rego lara ditukokno wong tuane diamuk malah dibuang omahe njaluk motor wong tua direwangi golek utangan dikreditno motor lah kok gawe balapan liar ya Allah malah motor diprotoli rusak ya panggan dandakne njaluk wong di sekolah no dhuwur ben dadi bocah pinter lho diragati larang regane ya pangkat dibayar ya Allah ketoke Buddha tapi ra teko nggon malah marung rokok-rokokan pesta minuman keras naudzu ya Allah nalika cilik melu wong tuwa sandang pangane dicukupi supaya pinter di sekolahno dimen dadi wong kang mulya bareng gedhe kok dilalekno wong tuwa loro ditelantar no wayah riyaya ra gelem mara bareng mara ra nggawa apa mulih malah nggawa rena kalamun qadimul la yumallu sama'uhu makane pangapunten Karang Taruna kadum monggo jangan merasa bangga dengan kesuksesan kejayaanmu sekarang sedaya niku bukan hasil mutlak kerja keras kita sendiri tapi ada kerja kerasnya tirakate wong tuwa pangane pengen uripmu barokah selalulah menjadi anak yang berbuat baik kepada orang tua insyaallah muga-muga uripe dipenakno kalian Gusti Allah amin Allahumma amin ya robbal
Ya Rabbal Alamin nganggo celak bawah mata insyaallah dapat menjernihkan mata. Kanjeng Nabi remen damel celak bawah mata niku karena bisa membuat mata sehat, tambah resik, tambah jernih, tambah bening. Lah mantun niku abdus mboten namung sekedar membersihkan jasmani saking hadas kecil hadas besar, tapi juga termasuk mbasuh rohanine. Aja duweni sifat iri, dengki, seri, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil. Wong tua paringono contoh akhlak tumindak ingkang sae dateng kang putra, sebab nek akhlak itu mindake wong tua Allah bakal nyetrum dateng ngene anak. Nggih napa mboten? Nggih, mantun niku tilik wong kang lara sambang niki kagem ngraketaken paseduluran, wong gelem sambang karo wong kang lara bakal didongakno 70.000 malaikat. Insyaallah dongane niku diijabahi dosane di ngapura. Betakno jajan rakitan setitik dinilai sedekah. Amin Allahumma. Ngetok kuku aja diingu dawa-dawa. Karena apa? An-nadzafatu minal kebersihan sebagian daripada iman. Mau surat Al-Ikhlas kaping 1000 itu boleh sekali duduk tapi dicicil nggih Pak, nggih bareng. Nalikane Muharram kok mau surat Al-Ikhlas kaping 1000 padha karo nebus awake dhewe ten Gusti Allah. Insyaallah dibebasake saking siksane geni neraka, dosane di ngapura. Tapi tetap dosa gede jaluk ngapura dateng ngersane Gusti Allah dengan memperbanyak amal ibadah, kewajiban utama aja nganti ditinggalno. Menawi sak menika sanes wulan Muharram, menawi tetep mau surat Al-Ikhlas nggih monggo kersa. Sing penting amalan-amalan tumindak ingkang sae monggo dilampahi kanthi nyuwun ridane Gusti Allah. Ngaji maca Al-Qur'an ditambahi termasuk lisane ayo monggo seneng wiridan lan uga seneng sholawatan timbangane rasan. Muga-muga uripe tambah barokah, atine tambah tentrem, tambah ayem, ditresnani kalian Kanjeng Nabi Muhammad, benjang pikantuk syafaatipun ing yaumul qiyamah, masyarakat Tanggung Rejo, Karangpatian sesarengan bisa mlebu swargane Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karangpatian mugi-mugi tambah tentrem, tambah ayem, tambah guyub rukun, gemah ripah loh jinawi, terus kang sereti nandur murah kang sarawati nuku baldatun thayyibatin warabun ghafur. Allahumma sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya, keladuk kurang duka kirang terap silonyon agungi pangapunten ingkang kathah. Monggo pinarak rumiyin masih selawatan sesarengan kalian Gus Ulil Albab. Saya terima kasih banyak kagem undanganipun segenap panitia, masyarakat Tanggung Rejo Karangpatian, terkhusus untuk keluarga besar Karang Taruna Kadung, kawula muda dul tangga manunggal. Terima kasih wisanggeni matur nuwun ingkang kathah Gus Ulil kesempatan yen agung pamunten. So sistemnya syutingnya terima kasih para kanca-kanca YouTuber matur nuwun ingkang kathah. Pedagangipun matur suwun muga-muga dagangane laris kabeh. Amin Allahumma amin. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.